Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi dititane aku ning gone kancil kuwi pengen ndahna tawon, bos. Ndahna tawon sing kemarin arep didol ngene komandan Didi kula. Iki lho, bocah bos. Piye to? Kok malah guyu iki tawone piye sing gak oleh iki kowe apa sapa? Lah aku tera oleh iki. Oleh kowe? Oleh. Oleh. Lah Berarti iki piye? aku loro gonjonane. Nah, tahun seneng omah. Iki. Ya ke to seneng randu ke to. Berarti iki musuh berarti iki biang keroke lho. Apa? Lho, tawon iki piye tawon? Tawon piye to? Seneng omah kuwi lho. Lege ya. Lege iki oleh apa ora? Ditaren sing duwe kae ya. Yo, taren. Taren yo rasa taren aku kok. Tarene sing duwe kono. Nah, Kamane kamar kok. Ngopo mansikat. Kamar kok. tawon iki piye to? Tawon iki sida apa ora to? Sing nang omah kuwi. Jadi kon yo ngidul iki piye to? Yo ngene 5 kaya. Lah, tawon iki eneng tenan apa kowe ngapusi lho? Yo omong ke logika. Engkek yo ngono. Ya entek. Tahun kere berarti mana iki? Oh, tahun kere lho arep didol. Nek ngomong aku dulu akeh lho. ngomongnya akeh. Ya tapi nyapa kowe ngomong nglodok. Jenenge. Neng kae. Kalau itu tahun jeneng glodok ning ngalas lho. Tapi sing ngalas iki berarti. Walah yo ngene to. Itu kok dikang. Terus. Masa misal diketokno gak kena sel? Anggo gono. Guru nang akeh kok guru. Kan. Sabar ta kaine, sabar ta. Saklu. Sabu yang enak tapi. Sasalon yo lho, salon sing isor lho. Sama kayak. Ala yang menit tapi nek guru. Urung didelok kayune piye kok wis menit. Ora didelok piye. Lah jare salon. Sasalan ki urung ulet teh sing piye. Ulet wi kayu wi ora ulet gak malah keras. Kayune gene mau teles. Kayu teles kok. Teles malah enak nek terus keblas. Gelis wi. Nek kayu teles. Ini kayu apa to? Mauni Mauni apa kae? Kayu apa? Kayu weru. Weru londo ya? Diberkasi ae to. Wis tetep gorokan pecok mulai ketok langsung gandong. Nek ruwah tangan sik nulis nang. Lah iya. Wih. Tapi kamu seneng main dia? Gila kan di sini. Ora anu, gimana gede sakit. Mungkin nek Sama sakit. Jadi itu paling 100 sembulan. Ya satu ya tahun apa wi? Tapi rata nih bro. Rata nih iso. Sampai ke akan anak guru. Tak guru. Lah ngomong dek sing ngomong nek nang diri juane nek bini namane jopo-jopo wi. Yo ya kuwi. Yo ngomong pamu wi. Jungane wi nek bengi manggon ning jopo. Di bae ning jopo wi. Pak piye? Endi? Yo tak kuwi. Jadi bayar apa ayo, masih kita ayo, itu tawon ini. Itu ayam bulat yang ini nyapa dan ngomong. Mungkin ini wis ngomong kok. Nek tawon karo 15 sisine kok. Ya, era kan itu. Maksud piye? Jadi kita digoros wengi ora nugul to. Gerak semerang itu ini Iya, kayu apa lepo pasti apa biasa Lah gitu. iki krungu nek. Tapi nek sing iki jelas kene Kak, diblok kene ngondo. Ana enggak. Ndi? Tuan. Ya, tak blok aku ora percaya, Bu. Diblok. Dene didelok to. Apa kok nek kesalahan ta apa? Misalnya masih tak dono. Soalnya jelane. Disulai ben apa to? Piye to? Wis tanduran tok wi. Jebule ki piye to? Kamera. Buruk, Bos.
Ondo yo ngono kuwi ya telane. Ondo ngidul wis telamu kidul. Memang beset lho. Lah, kan tak perlu tak delok to Cek. Tenan no. Iki denane kira ngomong 50 sampeyan ora terus minggat bumbu saiki. Ngomongane kurat lho. Yo buat tuwa ana. Ayo kapung pada bulan Iya anune golongane. pincang ngono culoki ngono lho. Kata tido kok kotorane jaya. Ya kak. Enak ora to kok areng ora enak trene ngono iki kayak wung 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 wung. Nanti tahu-tahuane. Lho rene apa-apane lho. Oh, alah rene apa-apane tawane rene kok. Ora neng tak asune kok. Masa. Ya apik sana. Tawon ada apa ini? Ora iso tahun. Ya pakmu kan yang ngomong denane jene jane kan sampai Nang kelinci. jobo to. Wis ondo ben kono. Dalah pelemku mati kabeh ki lho. Ah, tak hitung-hitung. Nah, oke bos. Jadi iki piye, Cel? Sing tekmu sing nang alas. Seneng alas dono gowoke sitok iki. Jadi kewok loro ternyata iki lho, bos. Iki lho, tawon iki lho. Nah, iki genah tawon. Coba ya, ben ketok ya. Kaya lho. Andre tembus. Iki lho tawone. Iki lho. Iki lho. Malah gak ketok diceluki. Ketok. Ketok. Iki. Tawon. Iki gambek rono lho. Gamblok ulon idul. Ngono bos. Rambut pecok lah. Yo piye kuwi ngene aneh. Nah. Rembas. Ben alami iki yo. Yo aja ngono lha wah tanggane mondong kuwi padha karo mondong watu gede sak. Piye to? Neng alas ternyata sing di. Tuh niki. Iya neng gede. Lho lho. Krungu dhewe tau Apa wae. Nek ngomong yungane metu. Dibayane metu golek pakan. Ngono bos. Akeh sing roh ki mah ndak tak sakundho. Akeh sing roh. Alek kali dhuwur. Sapa ro e. Dhuwur mumbul to. Heeh. Kok kono. Kon ndi iki? Kok lor to. Heeh. Lah ngidulin ngungungi mubeng ning kene iki. Tak ingeti. Lale tak doi. Tawon. Lah, tawon miber paling minggat. Yo tak tunggone. Aku langsung jagung gak ido. Nggone tawan kuwi. Heeh to. Arahku tak kena Pak Di. Heeh. Tak ben mubeng tak ingeti. Lah nyiblok iki ning kene iki. Nyiblok kene iki tak ingeti terus. Lho sano Enek metu. tak ingeti ya ning kene terusan. Gowo. Oh. Beneran aku. Wah, seneng. Ngono bos. Wis anu lho, yungane krasa lho. Kaya wani-wani wae. Iki mesak kene wis apa? Engko Iki dirembas ya kudune ya. kene lho, Pak. Kilo basoan engko langsung tek ngene ae. Ana to. Mate wis mudal. Mudal ra apa-apa. Mutar apa tawon kok. Goya kenemen mudal. Ndra. Wong kok jerih mentah mudal. Coy. Tak rembas e.
Wis enek isine ya. Cara-cara kah? Coba aja, kene aja, kene aja. Iya. Wajib mbunggut dhewe nya. Terus ararae. Nya. Wajah ora sare mas ketok ngono. Langsung ketok. Lah, copo ki? Empuk kaya ngono ana langsung ketok ke urip ketawon. Malah delok tau mumpluk munggah kabeh ku lho. Ki apa to ki? Apa toh? Lah, lho, Ben apik no dirembah. Iya. kono lho kolor lho. Wis butul e. Wis butul e, Mas. Wis butul. Titik iki anu kok. Tapane Kene aja. yo ngene kentalan iki lho. Kok. Iya, Kak. Sik. Kilo sing kilo mundul iki. Peralatannya lengkap. Baru Eco. Lokasi di Surabaya. Di Surabaya ini di tengah alas ini di Surabaya Tower Bos. Videonya lanjut kok ya. Nah wis ketok wis tugel kok menak nyotengi. Ya, oke, Bos. Bebas. Keadaane tawane. Mening Tak iyongane ra kok tahun 5. yungane berewu-ewu. Wis anak iki pira wis? Anake pira wi? Papat, tapi 4 5. Cilik lho apa to sitok? 5 cilik. Iki lho. Mibrek lho. Nah, oke bos. Jadi iki wis tekan omah. Delok Kak. Di sebelah kawan Kak. Muncul Kak. Sorry. Bae, iki apa ki sumpah Dek? Penak loro tamu. Ini sing ada ora? Raman. Kalau jungane Jiril loro iki lho Pak Dik. iki 5 4. Lah iki langsung tak kono ngene komandan bos. Lah nanti iki dikulai ratune stok kono. Ah Kak. Ojo mrais plek kok. Lah piye? Gua nyumpel ning junge. Aduh. Ini aku karo Marianto. Bocahe Kuwi gak sedeng. dajal. Iya, Pak. Dan Kontrak malah. ora maksudnya kok nek sedeng kan menak nggo montar sitok lho. Ron-rona. Lalah. Halah yo enak. plek ya malah menak to. Andur rene. Malah menas tapi ditalen karet bako. To. Ana karet tapi. Heeh. Diplekno. Ya. Iki tak tawane mondoke ning ngendi ngono lho. Wis ya ngono kuwi. Dhuwur. Tawane Yang ngene. kene ya. Heeh. Wis. Ngono. Iya aku wis telepon Padi langsung tak terang kalau aku karetku lho. Kok iki cilik wis sama. Ojo engko malah. Iki kok anu kok kene. Ditaleni tak iso. Ya aku sih Nah, Bos. iso. Halah kok iso. Iso kalau ngomong ki ya urung iso. Wis iso neh nyapa to kaya ora nek banyu e. Tinggi aku wis telepon Padi langsung tak terang idul. Nah, bos jadi ngono. Iki aku mah ngidul ngono tahun iki. Yo engko tak golek katene wis teko kono bos. Gimana konten akhirnya makanya pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya. Jadi tetap asoy. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngomongin tenan iki kalau. Anu